Kesuwen nek prai malah ning awara meriang ya, Truk. Ya. Heeh. Jare sing bonang, heeh. Lah iya wong ya ning omah ngor-kelan-kelan karo bojone ae ning awak dadi meriang. Kaya aku nek prai iki prihatin poso tahajud. Nyuwun karo sing gawe urip muga-muga ndang diparingi calangan. Duh, langsung mlebu calangan 2020. Lah iya. Yo, dipajutke. Seni lan kabudayane Nuwun. Rumasaku wengi iki mok iso cuwepet ya, Truk. Lah iya. Ya. Ya coba Mas Uncek iki ora krasa wis meh setengah telu ya, Gong. Heeh. Pancen panitia iki saking pintere lek njaluk lakon ya, Truk. Wah iya. Piye carane dalang supaya mikir terus lakon sing ora kaprah, tur ya kudu diowahi. Ya. Golek sumber kono-kono dirangke dadi sebuah lakon. Wah iya. Cek. Dun, Ngadeg kok. alah ngadeg karo lungguh kacek ra sepiro amen. Ya ora ndene ngono kok. Aja kalah semangati karo sing mirsani lho, sing sak lapangan jek do keparang bungon iki lho. Tirakatan nyenyuwun marang Gusti mugi tansah pinaringan sehat. Betul. Nah, Tuh dasare piye nganjuk ki digawe apa-apa gelem. leres. Saya digawe lakon sing jarang digelar. Kuwi meneh digatekke temenanan iman-iman nek nganti tinggal mulih. Leres estu niki. Heeh. Sing lelenggahan mirsani tasih kathah sanget. Benten kalih daerah ngene ki abak. Nggonmu piye? Anggere wis metu wingon wis do kukut kabeh. Sing nonton gari wong loro. Siji ngantuk, siji sudah rungu. Wis rere semangate blas ning alhamdulillah yayi mriki tasih kepareng tirakatan wungon nyenyuwun marang Gusti mugi sedaya gegayuhanipun warga masyarakat wonten ing mungkung dipun ijabah saking ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nggih. Sing baken ki sedaya pinaringan sehat waras, rejeki lumintu ngoten. Betul, kuwi sing penting awak waras kuwi sing paling penting. Leres. Sugiya kaya ngapa bojone ayu lek bedina lara. Nah, kapan anggone iso ngrasakne kanikmatane urip ya. Nah, lah nggih. Nah, duwe motor telu. Nah, ora urung stroke ya padha ae. Lah iya. Ngono kok ke sopir tok. Heeh, ya. Mula sehat kuwi nomor 1. Leres. Sehat kuwi nomor 1. Nomor kalih waras. Heeh, ya. Sehat, sehat ning ra waras ya padha ae. Iya iya, gendeng ya. Nggih. Lah iya. Gendeng edan niku. Ayo banyolane dibaleni nek. Ya. Yo saiki tetembangan karo Mbak Elisa. Nggih. Ki ana sing nyuwun lelagon karyane Mbah Haji Sukron Suwanda. Ingkang judulipun Nggih, mbok menawi wonten wekdal nyuwun gending ula tampar ingkang ngandung sejarah ketoprak ula tampar engko lek Mbak Elisa rung sinau ya sing anu kae sambung wanci dalu. yen boten ke ula sawa tampar lene. Nggih, iki Mas Wanterjoso ya sih monitor. Ayo, ayo Mbak Elisa. Nggih. Jumeneng, Mbak. Sing ati pinangkani sing ndi aku manut. Iki para pamirsa sing padha semangat nggatekke lakon. Ya iki niki digawe lakon gelem, digawe gending gelem, digawe sabet ya gelem, dikeki apa jenenge dangdut ya ora nolak. Sing penting porsine tidak kebacut utawa kebangetan. Keluwian. Dasaripun nek Pak Kangkot Wijolaras juga itu semua komplit. Semua ada. Dangdut yono, lakon yang lakon serius juga bisa. Lakon serius, betul. Nggih, terus cagelan wis cangkep kabeh komplit. Sabetane ya apik. Sabetan wis
cetha wae kuwi. Kuwi Jok Angkoy sing sabetan nomor 1 kuwi. Iya. Lah iya. Siap. Lha Iki pripun kula? ibu ki le pinarake sore ora ngalih lho ibuke kuwi Lah lho. nggih Bu, paringi panjang yuswa sehat Bu. Remen lakon menika. Nggih. Lah nanggane putrane napa wayahe niki? Oh, Wayah. nggih. Wayah. Oh, wayah. Nanti Putune. keturun nanti mriki. Mau salaman karo aku duwe cita-cita solek sunatan duwe gawe nanggap Pak Kangko. Amin. Ditungakne muga-muga Ibu asmane sinten Ibu? Mugi lancar rezekine pun. Ndak usah. Namine sinten Bu? Pangapunten ajeng titik pite pangan. Tetep pangan. Bu Jarwi saking pundi? Omah. Rejoso niku pundi? Ler mriko. Oler mriko. Nggih, Bu. Leres nggih Bu duwe cita-cita pengen nanggap Pak Kangko nggih. Insyaallah. Insyaallah. Nggih. Anu egal-egal mawon, Bu. Mumpung tesih sehat. Cangkemmu Kapan sunate kapan? Kelas kali. Tasih kelas kalih. Oh nggih, Nggih. kalih tahun malih nggih. Insyaallah. Bu sapa mau sa? Tabungan. Bu sapa sa? Ayo mau? lali Bu Lali sapa? aku. Jarwi. Bu Jarwi. Oh iya, Jarwi artinya apa ya? Nggak tahu. Jarwi. Jarwi. Jarwo Jarwi. Heeh. Sarwo Jarwi. Ditungakne Jarwi. sehat waras. Nggih, kula doaken. Rezekine kathah sok iso nanggap Pak Kangko. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Didasari nek melek sewengi natas itu prihatin sewengi. Melek to Mbak apa melek? Melek sewengi Melek. menika. Biasanipun berkah Bu. Nggih, muga kasembadan anake sesuk nek supit iso nanggap wayang dalange Pak Kangko. Heeh. Ya klebu winginane sa. Nggih. Klebu winginane kuwi Pak Supirno kuwi bapake Mas Nopek Novian. Nggih. Kuwi mbiyen duwe cita-cita kepengin nek anakku sukses pengen nanggap Pak Dalang Kangko. Nyatane Nopek Novian sekarang menjadi komedian yang sangat luar biasa. Iso sukses lan iso nanggap Pak Kangko dek kebongkor kae. Jane awakmu barang ditimbali mergo gadok ya tanggalane. Nggih, Pak. Nggih, gadok tanggalane ora iso. Nggih. Sowan. Nah, ditungakne uga Pak Pir sak keluarga sehat terus lan doa untuk Mas Nopek Nopian biar sampai final stand up komedi niku sing disuwun saka kadang-kadang jamaah Al Nopeiyah yang sekarang ini banyak sekali yang gabung dengan Dwi Jolaras Indonesia, Mbak Elisa. Nggih. Badhe ngaturaken lagu napa? Mbak Elisa, pokoke kaliyane Mbah Sukron. Nggih. Nggih. Kula tampar cuman pisah setetek-setetek mawon nek sing sakit Setitik setek-setek. tetekmu lho. Setek-setek. Setetek ki apa? Setek-setek aja. Sedidik. Ya, Sidik-sidik. tapi kalau sambung ngaji dahulu ya bisa. Oh. Kalau ulo tampar minta ditemenin. Oh, minta ditemenin. Derek-derek Oke. mawon. Siap, biar ditemenin siapa? Itu Wiwi, yang pojok. Yang pojok atau yang Mbak Retno Jongbe sing apa sapa? Woi, pojok. Woi, ha, turu po. Jenengan iki nyeluk sinden kok. Woi. Jongbe apa anu ampar gentari apa? Metik seri angling Darmo. Halo. Nah, Bisa ya. nggak? Bisa. Ayo biar dua. Sing kita. sing apal bae, sing apal. Aja nganti maca golek. Anu apa? Jongbe apa? Pak Jongpe. Alah, Mbak Combe iki apa to sing rapal? Heeh. Iku apa-apa apal. Apa iso iki iralnya? Ya, ya. Nah, ngadeg kene enggak teklak-tekluk ae iki kok. Mike. Lho nganti lali to. Gecer. Ngadeg ora nggo mik ya arep luwap-laup tok. Ya. Lho, Ya. iki anggere wayah goro-goro nek ketok piye ngono to Mbak iki. Duleken sik. Lho. Didulek dulu. Mike nganti ramune. Ngadeg ra nggawa mik. Mosok nggo mik ra diunekke. Tahu satu-satu. Iya. Lho, Nah, wes. elok timun to mik munine dusek-usek. Heeh. Ajaib kok. Ajaib. Apa? Ra apa-apa. Tak cilik kepo. Cang tuwek Cah cilik. atukan. Cah cilik ya ini rung mulih-mulih ora golek Cang pae. cilik kepo. Apa? Nyapa. Sak kerupuk, Pak. Gak arep pangan kok.
Ora marung apa-apa kok wis andang nyetori andang motosikile uncek ki ana opone to. Lucu. Oh, apa, Mbak? Belum ada, belum apa-apa tadi udah motosikilmu ki tak goleki jane apa sing digoleki. Sing apik ki opone? Tibake diam-diam kamu. Ngesir sikilmu. Sebabnya apa? Kok ngesir sikile? Sikile niku bentuke kaya berambang ngepel apa? Jangkrik. Kene kaya berambang iki lho. Kayak wis isot ngono kae, Pak. Bagi shot. Maaf Iya. ya, Kak. Maaf ya, Kak. Yo, bapaknya gentenan karo Elisa. Ya, capek-capek ya coba. Ya. Metik sari angling derma Yen bawa ya iso cetha ngene ya. Bawa cetha. Yen omongan tek ra cetha blas. Lah ya piye mosok yo nyanyi terus uripku yo omong barang no. Iya. Yen ngomong ngene. Ana cerita tingkae ula kok ilang ya? Ilang ngenggo. Genti Mbak Jombe. Ya. Yo. Galak Hati-hati bengo golekne gedang diuntal lho cek kowe karo ulung kowe. Lah aku Kayak kapsul, Pak. Kapsul. Sobat gatel. alon-alon. Burung cek. Engkang samya jumpu Ora pe. Pripun, Pak? Anu kawatmu untuk lek nyepot kapan kok wis pirang-pirang ora dicepot. Lek omongane ora njerimpet cangkem ngene. Serimpet, Pak. Serimpet. Karyawan terus. Oh sariawan. Yen ribet to sama kan tayengen iki lho. Yo mosok pengen. Ya tunggu lah. Lah kok Semua jenenge itu butuh kawat proses, besi Pak. lho. Oh, boleh Enggak Pak. ada yang ujuk-ujuk indah tuh enggak ada. Oh iya. Ujuk. Nek indah ya bonus, kalau enggak indah ya nikmati saja prosesnya. Oke. Kok wis dinikmati disyukuri ngene to, dadak neko-neko. Lah Kayak ngopo kaya to? ngono. Lah mbok yo Aku ben nek dadi awakmu, aku tetep usaha. usaha Aku tetep ngombe pel tinggi. Ben aku ngombe pel tinggi. Wong ngombe obat tinggi Iya, lho. mau usaha no. Oh iya. Tapi gak gelem usaha. Kita wis tahu usaha to kowe cek. aku wis pernah usaha nang omah. Zaman dhisik iki jare yen gandulan ki iso modot. Aku gandulan nang ngarepan, ladun cali kacang cah cilik-cilik. Jarai munyuk. Sing modot ora awake malah Ya wah. Jenenge mula Nah, tampar wani garwane sang maha wikut nanong. Anenggih Sri Maharaja sesile sinama kini Dudui.
Iya. Iya. Nanti aku tak ning kene. Ya. Apa to? Nyontek. Ora. Kok nyanyine kudu nang kono ki apa sing mari apal ki nang kono to? Oh, nang Iki kene apa? nggon-nggonane kene. Oh, Kene nggon-nggon. kono ora iso. Sing iso Oh. ngabani rapale sastra Jenda. Iya. Ah, sing nyuntik kok mburi. Ayo sa disuntik butuwi. Kenangan si angleng Yo, dangdut. Lekno Mas, lekno Mas, lekno Mas. Konangan Sri yang Katur. Ulo tampar. Ah, Anggitanipun Mbah Haji Supron Suwondo. ah. Dan lagune kepenak-kepenak. Oh, oke. Anggitannya Mbah Supron. Oke sing ngurung diangkat ana sing lagi metu anyar, yo ora anyar wis rada lawas. Kelanjutane sesideman kuwi ana sa. Onten, Pak. Ono. Apa itu? Ijab neng kafe nek ora kleru. Ah ya. Ijab ning kafe. Ah. Wah, perlu didudah niku. Ah, kok kapan-kapan dipelajari. Pelajari. Dipelajari. Iya. Mengke saged bledos lho nggih. Hah? Saged bledos lho lagune niku mengke. Gunung apa meledos? Karepku ngehit to le. Oh, ngehit. Ah. Trending. Trending terkenal. Ah, ya. Aduh sesideman nika kan terus babaske ijab neng kafe. Ijab. Ya. Lane iki kelanjutane ning kafe to. Aku bayangke Ngopo? KUA-ne apa ya gelem terus. Oh nyatane ana lagune kok kuwi. Lah Kok kapan-kapan kok lek sowan nganjuk meneng kok insyaallah
Kapan itu ning Ngancune? Ya rada sawetara tanggal 17 nang Jati Kalen. Ya. Nganjuk saiki dalange sing mlebu rene akeh banget ya. Ya, tapi paling favorit Pak Kangol. Alhamdulillah. Sing jek perawan loro ya kon ngadeg. Perawan loro iki Sing sapa? pundi Prima kali sinten? Sapa kuwi? Prima karo sapa Anggun. Anggun. Wis rabi rong to, Gun? Urung to lah iya. Oh ngacung ya. Ngacung ki napa? Iki pojok iki nggih kelebet keperawan nggih. Pojok niki perawan. Ora perawan kuwi Joko. Masa Joko methuthuk. Iya. Ya. Nah. Nggih. Nggih. Niki Mbak Anggun. Mbak Anggun. Saking Tulungagung menika Mas Unja. Tulungagung nggih. Prima Halo kali. kamu Cak. Halo, orang ngantuk toh? Nggih ngantuk nih. Rasa aja ngantuk, cedak mami barang kok ngantuk. Lah iya. Pak Yone sewenang sing bedhug Prima. Kudu arep numpaki. Kendaraan. Kendaraan motor Prima. Astrea Prima. Kuwi kan sing bedhug iki kan wong lawas padha aku lek Astrea Prima ijik bangsa Alfa kae mukpit motor lawas-lawas. Terus enekne apa kae Jak? Fish Air. Jupiter niku. Ya. Aku urung lahir itu enggak tahu. Urung ya? Belum. Sik enek sing mobil lawasne bangsane CB. CB tahu kalau Krista, wis tau ngerti to? Aku iki tau duwe motor Krista. Ya to? Nggih, terus Dike mlaku mesine pecah. Mergo nggon oli dileboni uyah. Lho, kuwi langsung tuwa. lha kok saged to sing lebone jenengan ki Mbak? Ora, piku ki mbiyen dinggo wong akeh disilihno aku ra entuk mergo tanggu. Lah dheke dendam pas aku turu dileboni uyah. Bareng tanggu, tuwar. Wapok wong kok peliteram. Disilih kancane ra entuk jaman dhisik ngoten niku. Iya. Ya lagune sing rada ngetren saiki ya. Nggih. Napa niku? Ana Kinder Similir, Nggih, ana Lestari. nggih. Ala sampean mau pilih sing ndi? Cah loro. Lestari. Duh, kok kompak men. kompak. Kompak Pak. Lestari. Ya. Muga-muga budaya Jawa tansah lestari. Amin. Betul. Niki lagi wonten pundutan. Saka sapa? Lek Maridin. Apa? Jaluk kawin kontrak. Alah. Kawin kontrak nyuwun sing nyanyi Mbak Wiwi. Alah. Rumasane Wiwi arep dikawin kontrakno piye? Lah kira kan Lancang. akhirnya ada mayang lagune kangen ning ati. Heeh. Kemudian Kawin kontrak. iki mau Yen burine ki jeng miring. nek ki mau Mas Agus yo njaluk luntur. Nah, aja lagu sing sedih-sedih to, digawe gembira. Digawe gembira. Ya. Siap ya, Gun? Siap. Lama kamu ndak ikut sini ya, Gun? Nggih Pak. Nah, Prima siap ya, Ma? Nggih. Piye Mbak Elisa? Prima piye Mbak Elisa? Bagus, ini bibit ya. Bibit. Bibit luar biasa. Caca. Bibit apa itu? Bibit itu maksudnya adalah biji. Biji. Iya, biji Kalau yang saya nanti akan biji apa? tumbuh. Kalau kamu itu coro biji itu apa ya? Kalau woh-wohan itu kayak anggur. Anggur. Iya, Iya. biji Bisa anggur. anggur? Jadi kalau sekali dilihat itu menggiurkan, kalau dicokot Moncrat. krenyes Oh, ya. Moncrot, heeh bener. Moncrat. Heeh, dikocokot moncrot pancen ya. Heeh, duwe biji kok kuwi pancen. Ayo. Esok rebuk ya ngono. Iya. Lagi Lestari ya garap campur sari karo musik lho iki. Campur sari iki nyambut gawe. Nah. Jane aku lek ning Nganjuk ki wis ora arep nggo musik ning gandeng mesakne kaum duafa pemusik iki. Maka kudu katut. Nah, iya, yes. Kuwi mbiyen ngewangi amake dhewe wit babat daerah Kediri Nganjuk Blitar ya Mas Coro ya. Nganti tuwek sik panggah bareng. Yo, lagune terima kasih. Wah, Cah loro sing perawan kabeh. iya. Jos suarane sip. Ojek kelas. Lestari.
telu SMKI karo anggone semester piro nggon? 7, Pak. Weh 7. Oh kuliah to niki? Kuliah. Oh. Om. Heeh. Skripsi, Om. Om. Iya. Oh skripsi. Iya. Yes, muga-muga ndang rampung ya. Amin. Ah. Rabi. Amin. Iki anu sapa jenenge Prima ki ujianmu kapan, Nduk? Cek suwi ra? Niki tasik PKL, Pak. PKL iki apa? Pedagang kaki 5. Mau tak biacak sing ilmu engko. Lah PKL nopo pedagang kaki 5? Oh, praktek kerja lapangan ya. Nggih, praktek kerja lapangan, Pak. Masalahnya aku mbiyen ki ora enek PKL. Lentene napa? Eneke PSG. Oh, PSG. PSG. Heeh, zaman aku dhisik. PSG iki singkatannya apa to, Kak? Aku lali, heeh ya. Pokoke ya suwi padha karo PKL Oh, kuwi. niku sami kalih PKL. Padha. Mungkin terus prakrin ngaten nggih. Apa kuwi? Prakrin. Prakringe apa? Apa kuwi? Nggih, niku proses niku hasilnya niku prakrin. Oh, praktek ngono to? Nggih. Oh iya, dibentaske. Dibentaske. Tapi orang ganggu lekmu PKL ki to, lek tanggapan ngene iki. Mboten. Ora, ya wis. Wae aja ganggu sekolahmu lho, Nok. Nggih. Kayak kelas 3 ki wayahe lulus. So nek wis lulus ae kuliah ki disambi nyambut gawe ngono. Kaya Mbak Elisa kuwi ya ngono, sampai S3 ya ki saya. S3 wis lulus durung? Sa, dereng. Si kuliah bareng ya. Lho. S3? Wah iya. Aku S1 wae pilek kau. Disambi. Ya, disambi bekerja. Nggih. Lek ora nyambut gawe nggih bayar SPP apa ya Ah, saya? mboten nonton. Lah pripun? Saya bayari nggih niki teratak. Kok iso teratak? Lo kan mandiri saya, nggak Oh. pakai beasiswa. Heeh. Iya. Jadi ngono ya saya. Pirang tahun kas lulus ya kira-kira? Tergantung pengerjaan, disertasi itu panjang. Oh, disertasi. Karena nek gelem mandek le nyinden ya setahun. Setahun Meneh. rampung ya. Tapi kandeng nyindene ra iso mandek ya Pak, ya piye ya. Wah, angel mandek ya. Bener. Ya disambi ra apa-apa. Disambi ra apa-apa sih. Alon-alon. Alon-alon. Ya oke, siap. Nah, ayo ngono kuwi dadi Waranggono ki ora mung ora sekolah ning kuliah barang, Gong. Oh, ngono. Ya. Nah, kadang-kadang Prima esuk men ya kuliah. Ngono dadi Waranggono bertitel SSN utawa Magister Seni lah ya luar biasa. Berarti nek S3 lulus ki dokter ya? Pengestunipun Dokter. dokter. Nah. Nggih, dokter. Elisa Orchard Alaso SSN MPSI. MPSI. Heeh. Sarjana seni mampu pesing. Ayo nguyuh ra cewek nanti. Wah ki ateke tenanan malan. Ya. Ya coba dipacutke. Wah, jam 3 e. Sing urung tampil sapa iki mau? Wiwi karo Gentari. Nah, ya. Ya iki dagangane Dwija Laras Indonesia. Iki pancen Wiwi ki sehidup semati karo DLI. Pokoke napa job kok DLI eneng langsung dibalekke. Padha karo Jongping. Nah, Jongping ya ngono. Mbak Rini ya ngono, padha. Iya, iya. Aku no ya padha ya. Ayo, yuk disepati musik gen semangat wong loro kae. Tak dung jrong. Yo. Salala salala. Ya, Pak. Apa? Iki legane saking keruson. Apa? Nggih kan wonten kalih wau, Hah? luntur kalian napa wau? Kawin kontrak ya? Nah niku wau. Ya. Mesake. Ya. Kabeh Manut karo sing nembang kok. Apa lu ora kawin kontrak? Mergosot. Atau luntur? Luntur apa kawin kontrak? Nah. Apa milih? Manut. Nah. Hah? Oh, manut nu kabeh apal kok kuwi. Heeh, ya, heeh. Ya. Ayo luntur dangdut ya. Luntur dangdut ya. Apa luntur ya?
Luntur. Ya. Luntur digarap ya. Garap Digarap dangdut. sigrak. Iku Sake. nek ra dituruti pateni kabeh. Wong apike pentas mergo sound system kok. Lah iya. Yang sound system elek iki dadi yo elek pentase. Iya. Mesake ae. Brebes arepane lho. Ayo musiknya siap toh Mas Oro yen lunturo wenterane. Kok gamelane gen ngetutke. Nah ya. Ngetutke burine musik. Iki lho sinden sing siap dintup. Wiwi. Pripun jenengan pek mantu pripun? Lho, tarabene karo sapa? Loh. Oleh apa anakmu sik enom? Oh Alek to enek Alek. Wiwi iki luar biasa. Lah kok. anu iming-iminge gamelan mbok menawa kula oleh sawah ngarep omah nika ya seneng to kula. Oleh lambemu. Kene jek mengkeh-mengkeh rung mari. Tapi makasih ya Wi, luar biasa lek mung ngrungokne Juwija Laras Indonesia. Pak. Ora tau jenenge kok pamit ki ora tau. Awak loro mangkat nggone ngrungokne Juwija Laras Indonesia. Mergo DL iki bukan kaleng-kaleng. Ora kena disepelekke. Ya, coba. Kaya apa? Yen luntro wenterane engko nggih penutup Elisa Urkarus Alasu. Yuk. Luar biasa. Coba. Nggo penutun Mbak Elisa duet karo Mas Uncek. Mau rong anak sing metu ragu duet ya, Tru? Iya. Nah, coba. Lagune sing duet apa, Cek? Sing kowe apal apa, Cek? Saya Karo Elisa. Dangdut. Ya campur sari. Nah, campur sari. Sing gamelan plus musik. Campur sari. Ana kae apa kae? Jambu alas. Jambu alas ya ana terus. Kuwi lawas banget ya, Cek. Oh sakit rindu. Sakit Iki rindu Mbak ya iso. Elisa ngersakit sakit rindu. Sing siang pantoro ratri ya kena. Sakit rindu ya. Sakit rindu mawon. Sing duet. Nah, Yo, coba kaya ngapa ya. Nggo penutup ya saya. Ndonga marang sing Maha Kuwasa muga-muga engko sida sowan ana ing endi ki Samarinda. Amin. Lagek dirembuk. Rembuk nggih. Lagek dirembuk dan dirapatkan. Mulai rezekine awake dhewe iso terbang rono. Nggih, amin Pak. Bisa ya. Amin. Nggih. Kampanye calon gubernur. Oh iya, ya. Komplit boten niku Mas. Ora. Oh boten to? Wah. Gelo penapa? Nggih. Lah ngono kuwi sing bener ngono kuwi calon bupati, calon gubernur. Kuwi kampanye ya kudu nanggap dhewe. Oh iya, Ayo digaske. Yo lagune Sakit Rindu dados. Juga terima kasih disambung di lain kesempatan. Siap-siap nggih. Awake dhewe melu sapa iki basa dhewe? Ingkang sinuwun Prabu Danapati ing negara Lokapala. Ya ngabiantara terus. Ngabiantara ingkang sinuwun. A O